Kadang pari, jagung gitu. Niki lak batuk ngoten nggih. Nggih. Nyesek ngoten nggih. Nggih. Kados rak ngoten niku. Kados riyak mboten saged medal ngoten niku. Saya kerja. Nggih. Ana apa ora topi. Alhamdulillah. Alon-alon mawon nggih. Besok. Sampai jenengan. Enak. Batul-batul jangan. Kalau malah sing enak iki sing rodok buat sing sedeng untuk mau. Sedeng-sedeng. Niki nyuwun volume ditambah. Kula sering kan niku ngombe wiras. Wiras itu kan kok rontok-rontok ngoten lho. Nggih. Nah, niki sing damel napas tadi. Desek niki. Rasane rongga. Masuk sakit itu lah. Alon-alon iki mboten Jadi saat ini usia pun sekitar 75 lebih berarti nih. Loh. Nggih. Kawan saya kali niku kula pun sekolah. Nah, nggih, berarti kan 75 lebih nih. Jam cari sehat nih. Alhamdulillah. Oke, nah minum toyo anget mawon nggih. Buat nasal es. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Oh, oke. Ya niku ratane kula. Iku wau anake wedok. Ya. Niki dijemput iki ceritane. Nggih. Kan menika kan bon niku. Bun, tulisane anake.